War kelawar, lapo kowe guyang-guyu dhewe iki? Lagi badhe oke ya? Kowe to, Truk? Ora, iki ora masalah badhe apa rugi, Truk. Cuma lagi seneng ae atiku. Seneng kenapa, War? Apa kowe oleh hadiah teko Bu RT? Gara-gara rajin oleh menghubungi desa saben isuk. Ora, Truk, iki pribadi kok. Ya wis aku tak lanjut ngayakno daganganku sik ya. Oke, War. Hati-hati ya. Siap. Yur sayur. Yur sayur. Yur sayur, sayur ibu, sayur ibu. Sayu ayu bu, sayur ibu. Lah kae si Wagi kena apa neh ki? Mlaku kok kluntrang-kluntrung lemes men ki. Ki Wagi, rene to? Kenapa, Truk? Kenapa raimu kok kaya bantal kempes ngono kuwi? Enek masalah apa iki? Aduh, Truk. Aku lagi enek masalah iki. Masalah apa kuwi? Duitmu entek gawe tuku token listrik apa piye? Ora, Truk. Duduk iku. Iki malah luwih parah masalahku iki. Lah ning apa e? Aku curiga bojoku enek main. Main piye maksude? Obak delikan ngono to piye? Ora, Obak karambol? ora, Bal-balan? ora, Judi online? ora. Lah main apa to ge? Sing genah to nek ngomong. Main kuwi lho, Truk. Aku curiga bojoku enek main karo lanangan liya. Wait. Biasa ae to. Weh lah delak. Wah sing tenane. Lah curigamu piye? Wingi aku mulai kerja ndisiki, ndelok bojoku telepon karo guyu cekikian ki. Pas tak takoni, "Teleponan karo sapa, Ibu?" Jare bojoku, "Mbah salah sambung kok." Terus maneh aku ngunangi bojoku guyu nek pawon karo teleponan. Angger tak takoni jarene, "Mbah, nomor gak dikenal kok." Ngono ki lak yo aneh to, Truk. Oh, mergo iku. Kowe curiga bojomu ana main karo lanang liya. Iya. Tapi kowe kudu duwe bukti lho. Aja mau angger ngarani tok. Lah kuwi masalahe. Mulane gak duwe bukti kuwi ngeludasku. Terus mau isuk pas bojoku blonjo tak cek HP-ne, tibake sing telepon ki jenenge Lestari. Wong wedok. Nek teko jenenge ya mestine wedok, Truk. Ya muga-muga iku mung perasaanmu tok ae ge. Paling kowe sing terlalu protektif cemburuan karo bojomu. Paling iya, Truk. Muga-muga ae mung perasaanku dhewe. Lah kae lak Wagi aku dhewean. Woi, Ge. Piye kabare? Rukun-rukun ae to karo bojomu? Rukun piye? Wong bojoku njaluk pegat kok. Wait. Biasa ae to. Lah dalah. Kok iso ki piye ceritane? Wis pokoke ceritane bojoku milih pengen urip karo Lestari tinimbang karo aku. Lestari sing teleponan karo bojomu kae. Iya. Lah iki piye to kok malah padha ape ra waras iki? Jane ape obah apa wedok karo wedok iki? Kok wedok karo wedok piye to, Truk? Lah bojomu karo Lestari kan padha wedok to, Ge. Alah, Truk, tibake Lestari iki mung singkatan. Singkatan? Singkatan apa wi? Lestari iki singkatan teko lelaki sayur tiap pagi hari. Wait. Samber mbelat tenan. Anten wedhus mangan rambanan kelawar ki. Jan.